alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah amma ba'd. Atratul kiram jumat para alim, para ulama, para sesepuh, bini sepuh, bahwa kalian masjid besar Darussalam beserta para jajarannya yang tahun mulia alim ugi para jamaah setia naos rasulullah perlu ikan pun rahmati Gusti Allah. Pertama-tama monggo kula panjenengan sedaya puji syukur ing dalem Allah Subhanahu wa taala. Ini menawa wonten ing dalem menika kula panjenengan sedaya tasih pinaringan rahmat nikmat hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kula panjenengan sedaya saged nulung dadi situ wonten majelis ingkang penuh barokah menika kanthi dalam keadaan sehat walafiat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi salawat salam berkat wujud umat dunia kita baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikan sampun paring kita teman kula panjenengan sedaya ingin menika arupi ajaran agama Islam. Hadirin rahimakumullah, nutukan makalah wonten kitab Mawaidul Usuliyah bab nomor 9. Pertemuan kalau kita bab nomor 8 niku sampun kula jelasaken tenggene mriki dipun terangaken bilih salah setunggalane keustamaane dina Jumat ya iku nalikane ana wong sing gelem berangkat Jumatan. Niku sadurunge wong sing berangkat iku lho derek ana nggone saben-saben lawan masjid. Niku wis diteni karo 70 malah perlu menapa hadirin ya iku perlu ngaksen wong sing kate budal Jumatan. Tadi apa damengan iku berangkat Jumatan. Lho kan esuk dina Jumat iku lho derek saben-saben lawan masjid ana ning pinggir lor niku wis diteni 70 malaikat. Ana nang sisi wetan ana 70 malaikat sing teni. Ana kan gone lawan sisi kidul ana 70 malaikat sing bakal teni wong sing kate budal Jumatan kula sing paksa perlu Jumatan kula. Perlu menapa badhe diaksen. Lho iku. Terus malih sapa nek wong iki mangan niat ing Jumatan gelem niat itikaf leren ana kanggo jerone masjid. Karena niat ibadah. Wong iki mang omongane gak habus. Tegese apa gak ngomong sing ora manane tegese ngomong wong sak cukupe kok. Oh itu mang gawe mikir, wong iki wong iki maca Al-Qur'an. Terus nyanyi kok tegene jero masjid iki kok aku karang. Seperti yang sudah datang Tuhan ngersani Gusti Allah. Lho yang sing paling koyoknya tadi kilo direk. Bakal sepuro dosa karo Gusti Allah. Bainal Jumatan ini yaiku antarane Jumat loro. Berarti tegese dosa bakal sepuro selama seminggu. Wallahu a'lam bishawab. Niki namung sekedar penyemangat masalah hasil itu nopo terserah hati Gusti Allah. Makanya kalau panjenengan kados yang Islam yang rugi nek kalau panjenengan itu boten berangkat Jumatan. Kanggo ibu sing gadahi anak-anak sing gadahi bulan kok kasih dulu ki dadi nalikane panjenengan iki gak ada putra jalur, gak ada bojo, pun suka-suka anggone berang-berang anggone anak lanang anggone bojone nek nang Jumatan. Lho
Terusaken tenggane makalah sing nomor 9. Qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin amin ya rabbi basa'irin. An Mu'adz bin Jabal saking Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu annahu saduhune Mu'adz bin Jabal
ojo is anggone jaluk sepuro anggone kersane Gusti Allah. Sing kata anggone mangke maos istighfar. Gusti kanjeng Nabi sampun dawuhaken sampun ngetokake. Ya apa cara kita bakal kersane Gusti Allah. Nek karo kanjeng Nabi biasane mugi dikengken maos istighfar.
tiyang iki bakal nopo sapa iki diinoake karo Gusti Allah. Contoh saking pentingnya hati, saking pentingnya kepinginan cepet-cepet suwe dewan itu koyo itu. Orang mana sih dewan kamu gawe pesugihan babi ngepet. Pisan itu boten konan. Tapi akhirnya sih dibeli itu ternyata boten yang ada mesti tombol ya. Terus mana nopo mesti tak dilanggar dia nopo boten suwe-suwe lho wong iki masih ngelanang yo gawe pas kedengar sopo ini oh parah gitu ora gawe kemau kok iki apa iki ternyata ora kira-kira yo apa sing koyo wonten wau paling dadi mulya tak dadi ino bener omahe maglo akhire pikire kok dadi omah tingkat papan motor kalah lan saat tangan terkenal iki koyo itu kira-kira akan boten wong sing koyo wonten iku oh sak desa dadi babi ngepet koyo itu paling dadi wong sing ino karo Gusti Allah. Wakil suwe-suwe itu uripe paling dadi soro kaki komentan ojo diceriti wong duwe tombal pasti wong terima duwe paling nopo isune koyo ngono gitu boten tenggene masyarakat kita kabeh kena hukum terus kan enggak seneng yo masyaallah sopo paling bahasane wong iki memang wis terima karo bukan pada Gusti Allah itu lho Rahman Rahim tentu itu mau ditolak karo Gusti Allah amal ibadah cuma kadang-kadang menungso iki wis kadung apa terus elek terus catur Masya Allah terus itu mah gak enak urusan karo menungso kaya ngoten ya paling bahasane nek urusan karo Gusti Allah nglakoni dosa 100 dosa nglakoni dosa ping 1000 tapi wong iki gelem tobat pisan hidupe telu dosa sing kabeh 1000 wae bisa puro kabeh karo Gusti Allah. Tapi nek dosa nang gone menungso paling bahasane babeno niku wau senengane weweh senengane sedekah tapi bisa nek nglakoni keelekan dari menungso wonten bagian kita wonten iku elekan amal biyen wau elekan mung menungso gak enak urusane karo menungso niku kaya ngoten alhamdulillah mungkin mawon kula panjenengan iki sepuro karo Gusti Allah diselamatkan karo Gusti Allah saking rekod setan sing karo setan iku mau makno kula panjenengan ini yo carane sekirane ati kula iki wau boten plengos panggone kersane Gusti Allah ya Gusti nomor siji ayo sing sekeni ati iki yo kelawan kata-kata dikir nang kersane Gusti Allah ayo kata-kata dikir nang kersane Gusti Allah iku mangkelawan ojo istighfar astagfirullahaladzim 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 innallaha ghafurur rahim oleh sahabat berkah mojo sholawat sallallahu ala
Hei anak Adam, angger sapa kowe jane ketemu aku nang dina kiamat. Masya senajan awakmu bawa amal kebagusan akeh sing langit amal memang sampai nang gunung. Oh akeh sakake makhluk salah dunya bakal tak tolak gak trimo.
Engkau mengerti aku sesungguhnya aku memenuhi rezekimu, maka jangan engkau tinggalkan taat kepada aku dengan alasan rezeki, karena sesungguhnya bila engkau tinggalkan ketaatan kepada aku sebab karena rezeki, perkara rezeki itu tadi, maka aku akan mewajibkan siksa kepadamu. Dan tidak boleh Gusti Allah Dibutuhkan hati.
Sing lamun iku lho, entek telu, lho urung sing dari kembang bayang iku lho.
saking kula